Wong anak kaya wis pada ngecek kabeh ning kiai. Buktine apa, Kang? Buktine wong anak kaya ngundang dangdutan. Wani welasan juta. Ngundang kiai kongkon ngaji sejam sampai cangkem ben meniren. Balik-balik 7.500. Kirik blit. Lan para ulama iku lak kabeh nggih napa boten? Tanpa kiai lan ulama, wong anak kaya langka sing kenal agama. Tanpa kiai lan ulama, wong anak kaya langka sing bakal kenal ning Kanjeng Nabi. Ana bli ning anak kaya, wong sing bisa apa bisa sembayang, bli ngaji ning kiai, ana bli. Langka minimal ora mung kenal pengajiane kiai, nggih napa nggih? Tabokan ni wana kaya ana wong bisa sembayang beli ngaji ning kiai ujuk-ujuk bisa dewek ana beli ngomong anak kaplokin dah sih. Tanpa kiai kula lebih kenal agama, tanpa ulama kula lebih bakal kenal ning Kanjeng Nabi. Mau nanya aja ngecek ada ning kiai. Wong anak kaya ni wis pada ngecek kabeh ning kiai. Buktine apa, Kang? Buktine wong anak kaya ngundang dangdutan. Wani welasan juta ngundang kiai kongkon ngaji sejam sampai cangkem ben meniren. Balik-balik 7.500. Kirik blit. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Yang ngaruh wong Cirebon karo wong Dermayu lu pada baik sebroncok tadi kan pulai wong Dermayu yang wong Cirebon orang lain Dermayu Cirebon lu kiri kan dan ini cangkeme manusia manusia emang ke titik kiri ke nyonglok mungkin apa betul? Mulai dari Kanjeng Nabi mautul alim mautul alam wafate kiai wafate ulama kiamate dunia alias matine dunia alias rusake dunia leres napa boten? Leres napa boten? Lamun bupati mati gampang ngono digantine nyung durung mati wis ngenteni wis ana wolu. Gubernur mati gampang ngono digantine nyung durung mati wis ngantri wis ana 12. Kuwu Kuwu ndik ndik kuwe ndik laka ya wis blok apa bokatan sudah disibuk sing penting dong akna bae moga-moga Kuwu umure dawa. Amin. Nyampe dina kiamat. Engkau wong wis mati kabeh karipak kuwu bae dhewek ta. Kala-kala lu mati lang kasih ngubur. Ya kasih gotongnya sih. Na'udzubillah men bupati mati gampang ulati gantine gubernur mati gampang ulati gantine presiden mati gampang ulati gantine tapi lamun kiai ulama wafat siapa sih bisa ngulati gantine angel tangel angel tangel oh aja maning kiai, aja maning ulama pak lagi imam tajub baik imam apa? Sampe ngerti tajub nih apa di tajub lu? Musola apa di musola lu? Langgar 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 mau cuculit
masjid cilik. Imam Tajuk. Mati, mati. Mati. Iku angel ngulati gantine sekali oli beli petak. Wis wonge tua adan ning Tajuk oliye salah pihak apa salah paham pisan jah. Allahu Akbar, Allahu Samad. Wis adan oleh salah paham mengkono niku nekat imami sembahyang pisan. Macaina atau ina mutar-mutar di peraga-peraga. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tayna kal kautsar. Fa shalli li rabbika wanhar. Inna a'tayna kal kautsar. Fa shalli li rabbika wanhar. Inna lalen dewek lalen. Inna